Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa dzurriyyatihi ajma'in, amma ba'du. Kajian usulul fiqhi menggunakan kitab Al-Bayan yang ditulis oleh Al-Ustaz Abdul Hamid Hakim, kita lanjutkan. Kita sudah berada di halaman 153. Al-mas'alatus sadisatu utai masalah kaping 6. Iku fi sunnatil fi'liyati dalam sunnah fi'liyah. Jadi hadis-hadis yang bersifat nerangake tindakan ini Nabi. I'lam mertiyo sapa sira anna af'alahu. Saat tindakan-tindakan yang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku yang kosimu kebagi ngapa af'alahu mau ila aqsamin maring pira-pira bagian api etang kosimu raya yang kosimu iku ya digenti tak api ya iku tang kosimu kebagi ngapa af'al. Al-qismul awwalu utai bagian sing pertama iku ma tindakan kana ana apa ma iki apa iki iku min hawa jisin nafsi sangking gerakan-gerakan pribadi wal harakatil basyariyah lan gerakan-gerakan yang bersifat kemanusiaan kata sorufil a'dha'i kaya dini gerakannya pira-pira anggota tubuh wal harakatil jasadi lan gerakannya pira-pira jasad. Bahadal qismu maka utai ikhlas bagian ikulah yang ta'alaku ora terkait bihi klan hadal qism apa amrun perintah bitiba in klan ngikuti wala nahyun an ora larangan am mukhalafatin kurang tak niku am mukhalafatin saking bedani walaisa lan ora ana iku bihi ing dalem hadal qism apa uswatun apa jenis suri tauladan walakinahu tetap ini hadal qism iku yufidu awe faedah apa hadal qism anna misla had anna misla zalika saat ini sepadan mengenai hadal qism iku mubahun mubah. Jadi tindakan ini Nabi yang bersifat basyariah ngolet mana yang ada ya apa wahing sing hal-hal sing biasa-biasa iku ora terkait karo hukum syar'i to nggih ora terkait karo ibadah. Lah sing kaya ngono ya ora kudu ora terkait karo kudu diikuti utawa dilarang dibedani dan sebagainya. Biasa wae. Nabi ambegan misalnya kudu dicirutke ambegane ya ora. Al-qismu tsani utai bagian sing nomor loro iku ma tindakane sing Nabi. La ya ta'allaqu ora terkait ngono apa ma bil ibadah iklan ibadah. Wawaduha titik dua tiku urat tasdid wawaduha lan dadi cetha apa amrul jibillah kondisi kebiasaan
kebiasaan pribadi fihi ing dalem ma kaya kal qiyam kaya ngadeke jeneng nabi wal qu'udi lan pinarake wa nahwihima lan sepadane qu'ud lan qiyam falaisa mengko ora ana iku fihi ing dalem ma mau apa ta'assin gawe suri tauladan wala bilan ora ana iku ing dalem ma iktida'un utawi mengikuti walakin nahu tetap ini ma mau iku yadulu nuduh haki ngonopo ma alal ibah hati ngatasi mubah wae indal jumhuri narik mungguhi ulama mayoritas. Jadi tindakan-tindakan yang Nabi momane pas tindakan haji momane songko Mekah tindakan menuju ke Arafah misalnya mandek ning di pipis ning di kuwi ora dadi suri tauladan. Wah di Nabi nalika berangkat sang Mekah ning Arafah ning kene iki pipis ngono terus diturutke tidak perlu seperti itu ya jumhur ora perlu tapi ono sing jenenge sahabat jenenge Abdullah bin Umar ngono iku dianggap sunnah karena sahabat Abdullah bin Umar saking kepengin niru dengan Nabi tenan mula wong lak kepengin ngerti cara hajine dengan Nabi secara persis ya golek ana ceritane Abdullah bin Umar nalika haji jadi Abdullah bin Umar itu batari dengan Nabi wafat haji apa yang dilakukan oleh Nabi diikuti semua Nabi ini kene sare, sare sedilo. Nabi ini kene istirahat, istirahat sedilo. Nabi ini kene pipis, pipis sedilo. Ngoten. Ya Abdullah bin Umar. Saking cintane karo Nabi kaya ngurus sahabat ya. Jadi wa naqala harus nukil sopal qadhi Abu Bakar Al-Baqillani angkau min saing suci ning kaum innahu saat temen ma mau sing Al-Qismusani iki iku mandupun dianjurke waqad kana temen nusono sopa Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu iku yattabi'u ngene kok dhewe ikuti rabbot radhiyallahu anhu wong donga disingkat yo ditulis radhiyallahu anhu komplit ngoten nggih tata kramane ngoten iku yattabi'u ngikuti ngono sapa Abdullah bin Umar mislah hadza ispadane iki mala ya ta'ala ku ibadatmu yak tadi haling mengikuti sapa Ibnu Umar bi kelawan mislih hadza kama kaya barang huwa utama iku ma'rufun terkenal anhu saking Ibnu Umar wis terkenal Abdullah bin Umar iku hajine iki pokoke ngikuti jeneng Nabi dipersis-persis ke pamane jeneng Nabi bar pipis nggih terus cewek dan sebagainya terus mungkin istirahat sedelok tempat di mana jeneng Nabi saya didik istirahat ngono diikuti terus semua. Mula ngendikan sapa Syekhul Islam Ibnu Taimiyah fi kitabih ing dalam kitab Syekhul Islam Ibnu Taimiyah qaidatun jalilatun ai hadhi tegese utaiki kaedah sing agung wa kadzalika lan iku kaya dene mungkon-mungkon wae Al-Qismusani mau Ibnu Umar utawi Abdullah bin Umar karena hari ono sopo Abdullah bin Umar iku ya taharro nelitekake sopo Ibnu Umar menelitikan ayasiro ingin tembaku sopo Abdullah bin Umar mawabi'a sairin nabi ing panggonan-panggonan tindak-tindak ini Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngiriki urape sallallahu alaihi wasallam kudune ditulis apa adanya sallallahu alaihi wasallam ora kono sot karo mem kurang adab. Sal'am ya padha wae ra kena. Apike ya sallallahu alaihi wasallam ditulis. Dadi jeneng Nabi tindak lewate jalur ndi diikuti. Ning kono jeneng Nabi mandek istirahat diikuti. Ning kono jeneng Nabi pipis kanggo ilah hajat diikuti karo Abdullah bin Umar. Saking cintane saya Abdullah bin Umar karo jeneng Nabi iku pokoke di mana tempat jeneng Nabi berjalan istirahat qadha al-hajat
beliau ikut persis. Wayan zilulan istirahat ngono sapa Ibnu Umar mawadi amanzil manzilihi ing panggonan-panggonan istirahate Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi istirahat di mana? Pirang menit diikuti. Wah, wow, istirahat 5 menit, teng kono 10 menit. Lah ya Allah, ngate koyo ngoten iku kok Ibnu Umar. Ya, apik-apik wae to. Kayak gitu. Ngritekke kaya gitu. Wa yatawaddu ulan wudu sapa Abdullah bin Umar fi safari. Ing dalem lelungan mau haitsu ra'a indun dinggon ningali sapa Abdullah bin Umar hu ing Nabi yatawaddu hale wudu sapa Nabi. Dadi Nabi wudu ning ndi? Ya mandek dekne wudu. Pokoke dipersiske karo Nabi. Itulah sahabat namanya Abdullah bin Umar. Waya subu lan ngesokake ngono sapa? Sapa Abdullah bin Umar? Fudlata ma'ihi. Fudlata. Itu orang hak tapi tak. Fudlata ma'ihi. Eng turahan banyu. Banyune. Abdullah bin Umar nak wudu ana turahe banyune. Disokke ala sajarotin yang ngatasi wit-witan. Jadi Nabi itu seneng dengan wit-witan orang kok. Nono wit-witan apa di bedoli dari telaten gitu. Sampai wudu turah itu aja nganti banyumu balir orang disok ke sembarangan. Parani wit-witan sing di sing bermanfaat di parani disok ke wit-witan. Kasih sayang pada pepohonan jangan sampai mereka kekurangan air. Wudhu turah ora kok dibuang sembarangan selokan ndak golek wudhu tadi ya sakke dudung HP iki ya, diikuti nak kuwi ya itu kan mengandung unsur karena menjaga lingkungan lho kuwi ya kelestarian lingkungan apa iki Abdullah bin Umar ya ono bener iki ala sajarah ning atas wit-witan tapi tak wit-witan zaman Nabi dia ono. Yo wit-witan kuwi sing disoki. Wah, Abdullah bin Umar oleh ngepaske tenan. Sabda wis ngesokake sapa Nabi alaihi ing atase. Utune ora alaihi alaiha iki bali liru alaiha ing atase sajarah. Dadi wit-witan di sing wektu kuwi disoki bekas wudune jeneng Nabi. Lah bekas wudune Abdul bin Umar disokke wit-witan kuwi. Jagoan tenan nggih. Wa nahwi dzalika lan sepadane mengko al madzkur kabeh mau. Mimma nyatane sing barang istahabba nganggep bagus. Hu ing ma sapa taifatun sekelompok minal ulama sing para ulama. Ro'au kang berpendapat sapa ulama hu ing ma mustahabban engkang dianjurke. Walam yastahibbalan orang anjurake dzalika ing kunalah al-mazkur kabeh mau. Sapa jumhurul ulama mayoritas ulama. Kama la yastahibbu. Ale kaya oleh ora padha. Nganggep apik hu ing orang nganggep mustahab nggih. Hu ing dzalik walam yafal orang nindakake hu ing dzalik. Sapa akabiru sahabati tokoh-tokoh besar sahabat. Abi Bakr wa Umar wa Utsman wa Ali wa Ibnu Mas'ud wa Mu'adz bin Jabal. Mu'adz bin Jabal kuwi ora hambal. Rupa Jabal. Mu'adz bin Jabal. Ora hambal. Wa ghairi maliyani Abu Bakar sak teruse. Nyatane Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali, Ibnu Mas'ud, tokoh-tokoh besar sahabat. Yo darane retku jeneng Nabi ning bab-bab sing kaya ngono kuwi sing ora ana kaitane karo ibadah. Ngoten. Nek Abdullah bin Umar gunakno kuwi. Lah mula ulama iku ngati-ngati sing ana sing anjur nganggep kuwi mubah, kuwi kena-kena wae. Ana sing arep mustahab mustahabun kuwi carane sebaiknya di bawah sunnah. Mustahab itu biasanya kalimat yang digunakan untuk di bawah sunnah. Misalnya
Nak sunnah iku dalile cetha. Nak mustahab dalile ming kememperan. Memperi kuwi ya dianjurke, ngene ya. Mustahab. Amula ana sing lakoni ya apik, sing ora lakoni ya ora apa-apa. Lam yafalu hal ora padha nindakke ngono sapa akabiru sahabat. Mislama ing padane tindakan wa ala wis nindakake ing ma sapa Ibnu Umar Ibnu Umar. Walau ro alam walau ro au lan lamun berpendapat ngono sapa akabir hu ing ma mustahabban ingkang dianjurke kalau itu kira-kira mustahab la fa'alu mongko yekti padha nindakake ngono sapa akabir hu ing ma kama kanu hale kaya oleh ana sapa akabir iku ya taharra ora padha nelitekake sapa akabir mutaba'atahu ing ngikuti jenabi wal iktida' ala tegese ngikuti bihi kelan jenabi wa dzalika utaimu kunalah lauro ahu mau li annal mutaba'ah krana sak mengikuti iku ayaf ala yen to nindakake sapa wong mislama ing sepadane bareng fa'ala wis nindakake sapa jenabi al wajhi ing arah arah Allah di fa'ala kang wis nindakake sapa jenabi fa idza fa'ala moko nalikane wis nindakake sapa jenabi fi'lan ing suatu tindakan ala wajhi ibadah di ing atas wajah ibadah ya syuri'ah moko diatur lan kedue kita apa ana fa'ala yen to nindakake ngono sapa kita hu ing fi'lan mau ala wajhi ibadah wa amma mana pun tei tindakan fa'ala wis nindakake sapa jenabi ing mak bi hukmil ittifaqi kelan hukum ketepaan wae ketepaan walam yaqsid hale ora nuju sapa jenabi hu ing ma misla ayan zila hale sepadane yen to mampir sapa jenabi bimakanin ing dalem siji panggonan wa yusalli lan salat sapa jenabi bi ing dalem makan likaun hikrono anan jenabi kunazala mampir sepon jenabu ing makan lakos dan kurang arif badan edal lakos dan ora krono nuju litaksisi maring ngusu sake makan bihi kelawan al-madhkur minas sholah oh nak ngono ini bihi ini dicerat ya sana bisa lah ya ditaksisi maring ngususake makan bihi deret tak perlu bisa lati kelan sholat wan nuzul lan mampir fihi ing dalam makan fa iza qa'at fa iza qa'adna mengko nalikane mampir sapa kita taksisa zalikal makan ing ngususake mengenalah panggonan bisolat iklan sholat bihi dalam zalikal makan amin nuzul tegesi temurun utawa mampir lam nakun mongko ora ana sapa kita iku mutabiin mengikuti jenabi ora termasuk mengikuti wong kuwi hanya ketepaan jenabi kesel mampir kono ngoten lho tidak karena sebaiknya mampir situ ndak ngoten ya sing bersifat ketepaan tapi ngeten iki nritekke iki sing ketepaan karo iki sing dituju ngono kuwi ya kudu wong sing triti tenan ya al-qismu salitsu ta bagian nomor 3 iku ma sesuatu tindakan ihtamal member apa ayah kruja yen to metu ngono ma anil jibilati saing tradisi kebiasaan sesuatu kebiasaan ila tasyri'i maring gawe aturan bimuwazobati sebab oleh ngelat ngajekake membiasakan injin nabi ngajekake injin nabi alaih ngatasi ma ala wajin ma'rufin ngatasi dalan sing bagus sing dikawului wajin maksud sedal arah sing khusus kal akli wa syurbi halikaya dini dahar lan unjuk walubsi lan nganggu pakaian semarik sila kal akri wa syurbi syurab al-lubes nah, kalau soal dahar
ngunjuk nganggo pakaian sing dibiasake Kanjeng Nabi. Piye hukume? Apa kuwi masuk tasyrik pengaturan hukum? Apa kuwi masuk hal sing biasa bae, sing kaya di atas sing tidak perlu diikuti? Nah, ini dia itu posisinya nak menurut kitab iki di tengah-tengah antara tasyrik karo antara apa jenenge? Hanya jibilah tadi, hanya apa? Jibilah itu sangat tradisi biasa, kebiasaannya. Antara itu sebuah kebiasaan dan ada mengandung tasyrik. Biasa mengnyatane dahar ngunjuk pakaian. Mengandung tasyrik kok dibiasake ngono. Ngono, paham enggak? Kok dibiasake ngono. Jangan-jangan kuwi merupakan tuntunan. Anak merupakan tuntunan tasyrik dadine mengandung unsur apa? Pengaturan hukum. Ini tengah-tengah kuwi soal pakaian unjukan makan wa ghairihan aliyane al-akal wa syurbal lubus wa hadal qismu mongko utaikilah bagian iku duna masak ngisore barang zuhara cetofihi ndelma apa amrul kurbati perkoro ibadah itu dibawanya sing cetok-cetok ibadah tapi wa fauqa ma ini buat yang tengah-tengah lan ono ndure sesuatu zuhara cetofihi ndelma apa amrul jibillah perkoro kebiasaan ala fardhi annahu ing atase ngira-ngira ke sak temen kelakuan iku lam yasbut ora tetep bihi ing delma illa mujarratul fi'li kecuali apa hanya sekedar tindakan wa amma jadi hanya sekedar tindakan tok jeneng Nabi ora tau komentar ngendikan pipi ora wa amma idza waqa'a lan anapun nalikane terjadi minhu sang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam apa al-irsyadu aweh petunjuk ila ba'dil hayat mana sebagian sifat-sifat tindakan kama kaya barang waroda temeka anhu sayang kaya oleh temeka kama waroda kaya oleh temeka anhu sayang jenabi apa al-irsyadu aweh petunjuk ila hayatin maring satu kondisi min hayatil akli sang tata carane dahar wa syurbilan ngombe oh wa naumi iki ora wa nadami mo wa naumi lan turu wa hadza mongko utaikilah ma waradaimu kharijun iku keluar an hadzal qism sang ikilah bagian wis dicetho ya paling tidak rodok cetho wa fi hadzal qism lan iku endel ikilah bagian kaulane utawa kaul loro Syafi'i waman lan ulama-ulama mahu serta Asyafi hal yarji'u apa to kembali hal yurja'u ya apa to dikembalikan fihi dan hadzal qism apa ilal asli maring asline wa wa ta'al asli ku ada mutasyik tidak merupakan pengaturan hukum aw ilal zahiri to maring zahiri wa wa ta'al zahiri ku atasyik pengaturan hukum warrajihu warrajihau iku ora ain warrajihau utawi sing kuat iku asani sing kedua iku tasyek waqad hakat hal itu menurut cerita akehu ing asani mau sapa Ustaz Abu Ishaq an aksaril muhadisin saking akeh-akeh ahli hadis kaya kuno mongko ana napa apa hadzal qism iku manduban dianjurke pendapat sing iku mengandung tasyrik iku sing didukung oleh mayoritas ahli hadis lan salah satu kaule Asy-Syafi'i mula soal dahar Nabi dahar sikile sing tengen didekne ya sikile tengen didekne dadi ora model apa jenenge wong kaya wong sila mboten ning modele sikil tengen didekne. Iku dadi masalah atau dadi masalah hukum. Ngono iki ngikuti kuwi sunah apa ora? Nggih. Ada dua kol di Asy-Syafi'i ada yang mengatakan sunah ada yang tidak. Mayoritas ahli hadis mengatakan sunah. Krono di angen-angen karena seringnya di Nabi gitu nak dahar iku sikil tengene ngeten nggih. Ngeten iki. Ngeten iki terus dahar.
nganggo telung jari. Karo fikile ngeten iki. Lah iku pertama, apakah itu memang tasrek? Karo tasrek kanggo lanang tok apa lanang wedok? Wong wedok perlu ngene, Bro. Mosok ninggal ngene ning ngarepane mertuane. Itu bisa. Jadi makanya ada kaul mengatakan itu tidak perlu diikuti. Ada kaul itu perlu diikuti. Yang perlu diikuti kuwi kanggo lanang tok. Wedok orang ini ki. Wedok nganti peplang ini kok ketok onoe ya. Wah iya ini ketok lah Pak ya. Nah, cacili udah ngerti wah iya. Terus apa ngeten iki jadi sikile sing tengen di ditne atas ngeten. Anton sing mengatakan itu sunnah untuk laki-laki atas niku dengan alasan itu ada hikmahnya bahwa makan itu tidak menjadi tujuan. Nak kamu mangan karo gayeng karo silo gayeng ngono. Koyok-koyok makanan menjadi tujuan. Makanan kanggo seorang muslim mukmin itu hanya sarana untuk kanggo ibadah ben kuat ibadah. Mula ana sing ngarep, apik sunah ngene. Koyok-koyok ndang-ndang pengin metu ngono lho. Ora apa ngandun. Apa jeneng? Tapi mangane karo ngene tapi mangane suwi. Kocone wis bar dekne tanduk meneh. Yo padha wae maksud iki yo pokoke aja kuwargen ngono lho. Aja kuwargen dan makan itu ora mbok jadi tujuan hidupmu. Tujuan hidupmu ibadah. Makan itu hanya sekedar untuk alat sangung ibadah. Ya, kados niku. Ya, ana sing nyunahke, ana sing ora, ya memper kabeh ngoten. Nah, ana meneh iki. Kana ana sepan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iku yak kudu dahar sapa nabi khubzaz syair ing roti sangka syair ghairu mankhulin hale ora di ayaki dadi ana campuran sing rada atos barang rada kasar alus karo kasar campur glepunge kuwi dadi engko ya kurang lembut. Ya nak sing enak kuwi roti kaya momene sing larang-larang kuwi mesti diayake lembut ngono kae. Nggih. Lan jeneng Nabi dahare iki sing ora ndadak ayakan. Wis sak anane. Lah iku terus ana sing ngambil sunah moh nak diayaki. Sing dahar kudune pokoke glepunge rada kasar sithik. Rawang rata iki ngati sapa Al-Bukhari. Apa itu sunah? Harus tidak diayaki. Apa sebaiknya tidak diayai. Lah pancen tidak harus diayai iku mandup. Ana ngono awake dhewe ki ra ora apik ne dodolan glepung sing wis lembut iku. Kaya-kaya mukhalif li sunnah atau li mandup. Ya mulane ki aja kenceng-kenceng lah iki ora masalah ibadah ora aja kenceng-kenceng banget. Ya apik dine ana wong sing kepengin apa jenenge kepengin tawanduk karo si Nabi kepengin sederhana pola hidupnya ya rada cara kene beras rada rotok sithik ra masalah ngono lho ora kudu beras sing warang sing empuk beras rada atau sithik ra masalah karena ana sapaan Nabi di Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku yalbasu ngagem sapa jenenge nganggo pakaian sapa jenenge Nabi gamisan ing baju panjang gamis pokol Ka'bah ini sak ndure kolok loro rada cingkrang sithik. Dadi cingkrang iku sunnah ning ora perlu ngantek cingkrang banget ngantek apa ning ngene iki ndure apa ndure Ka'ben kolok loro ngantek kakehan ngono kae wagu to ya ndure sithik. Mula para ulama sepakat nak ana wong nganggo pakaian sak ngisore nglembrehe sak ngisore polok
luntur niate sombong haram. Nak ora diniati sombong ya kurang apik ngono wae, makruh ngono wae. Nak sing apik sak dhuwure polok sithik. Ya pas dhuwure polok ngono lho, momene polok iku kene meneh. Ya dhuwure sithik ngono wae. Lah iki mulane nek ngewit sepatu apa celana aja kok klembren untuk ngisor kokean. Rada dhuwur sithik. Nang ora mantek terus nggone wentise tengah ngono kuwi jengkrang elik banget ya mboten ngoten. Rawang riwayatake hadis sapa Al Hakim Imam Hakim wa sahha lan nyahake sapa Hakim hu ing hadis. Intine nek kanggo kesombongan ku sing haram khuyala'a, karena dalam hadis itu ada qayyid khuyala, sombong. Nek ora sombong ya paling dhuwur makruh lah. Saya iki jadi syiar ngono gitu. Yo sak dhuwure polok sithik. Kana ana apa sya'ruhu? Kana ana apa sya'ruhu rambuté jeneng Nabi? Iku dunal hujjati. Ngisore iki apa nak telinga iki apa jenenge ngene iki daun telinga ngisore sithik tapi wa faqal wafrah lan dure wakrah kuwi ora wafrah qaf wa faqal wakrah roti lan dure bolongan kuping dure bolongan iki bolongan kuping iki apa daun telinga mulai daun telinga tengah-tengah ngono semene iki berarti rambut Kanjeng Nabi. Al qismur rabi kados niku apa ya kudu ditiru ngono ya. Oh nyatane Sayyidina Ali malah rambutnya dicukur gundul. Yo ora didukani Kanjeng Nabi iki. Lan ora diperintahke, "Eh tiru aku, aja digundul." Yo ora. Berarti kan masalahnya sedengo sak jadere ringan masalahku. Aja digedhek-gedhekno. Tapi kadang-kadang karena kepentingan-kepentingan politis misalnya untuk biar kelompoknya nampak beda, terus masalahku jadi dipenting-penting kayaknya. Al-Qismu Rabi utai bagian sing nomor 4 iku ma tindakan ulima mestika warui apa ikhtisosu jadi khusus ma biiklan di Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kawisol isyam kaya poso wisol. Jadi Nabi poso wisol itu biasa. Jadi poso buka, wayahe buka, ora buka, bablas ke poso meneh. Kuat jadi Nabi. Lah, jadi Nabi ngelarang umatnya niru jadi Nabi. Rasa do, rasa poso wisol. Lah jenengan kok ngelampai, karena aku rano beda nih kok. Poso wisol karo rai rano beda nih. Rong dino, poso rong dino ini. Poso rong dino kan gune jeneng Nabi ku biasa. Kaya ora poso, usung-usung ngopo isa biasa. Kamu nglentere kira-kira ya. Semaput men. Ya krono beda jeneng Nabi ora nglentere tetep biasa. Makanya umatnya dilarang wisol. Wa ziyadah lan munjuli ala arba'in ing atase bojo papat fin nikahi idem nikah. Bahwa mongkote ziyadah mau iku khasun khusus bi iklan jeneng Nabi la utawi sal bareng mau la yusyariku hale ora nyekutoni hu ing jeneng Nabi bi ing dalem wisal lan ziyadah mau sapa ghairu liyane jeneng Nabi ora kena ditiru. Al-qismul khamis utega bagian sing kelima iku ma tindakan ya fa'alu kang nindakake hu ing ma sapa jeneng Nabi ya fa'alu nindakake sapa jeneng Nabi hu ing ma ma'a ghairihi sertane liyane jeneng Nabi.
Bismillahirrahmanirrahim. Ukubatan krana ngukum lahu marang ghairihi. Bahwa mengkotai maya faluhu iku mauqufun digantungake ala ma'rifati sababi ing atase ngawuri sebabe. Fa iwadhaha mengko lamun dadi cetolana kedue kita apa sababu sabab alladzi fa'ala kang wis nindakake sebab nabihu ing alladzi li ajli krana arai sabab kana mengko ana iku lana menang kedue kita apa nafala yen to nindakake sapa kita misla fi'lihi ing sepadane tindakane jeneng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ainda wujudi misli zalika sababi nalika wujude mengkonolah sebab fa lam yadhhar mengko lamun ora cetha apa sababu sababe ya lam yajus mengko ora kena apa misla fi'lihi mau. Wa amma idza fa'ala lan arapun nalika nindakake sampun Nabi hu ing tindakan hu ing mau baina syakhsaini antara dua orang mutada'iyaini yang saling menuduh wa huwa utai mongko utai ma iku jaden lumaku majrul qadha'i ing dalam panggonan lumakune pengadilan wa ta'ayyana mongko dadi cetha kan lan ing atas kita opal qadha putusan pengadilan bima kelan barang kodoh wis mutus sepenuhnya bibi kelan ma kodoh hu kodoh wis mutus hu eng kodoh bi kelan ma mo kodoh hu wa min amsilatihi lan iku diantara contoh-contoh ni ma mo habsu orat jinsu habsu orat nganggu jin titik jin dicoret terus titik non itu red habsul muttahami utawi nahan wong sing patut diduga ana wong patut diduga dia pelaku apa pelaku pencurian perampokan atau apa sajalah tapi orang itu patut diduga tapi belum ada bukti-bukti terus ditahan selama 24 jam itu pernah dilakukan oleh Nabi lah selama 24 jam kuwi dia ini ditahan biar tidak melarikan diri terus dicari dal apa bukti-bukti nah, kudu ngebut ibu ya dicari bukti-bukti selama 24 jam kalau selama 24 jam bukti-bukti belum ditemukan ya dilepas waqad rawa teman sing riwayatake sapa Abu Dawud wa Ahmad wa ghairuhuma lan liyane Abu Dawud lan Ahmad anna nabiyya yang saat menjadi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku habasa wis tau menahan sepenuhnya Nabi fituh matinya yang dalam dakwaan tapi belum ada dalilnya wafi ba'di riwayati ikutan patut diduga sangat patut diduga ditahan selama 24 jam wafi ba'di riwayah dan iku yang dalam sujining sebagian riwayah yauman walailatan ing sehari semalam berarti 24 jam. Ya, itu digunakan ternyata teori ini oleh dunia internasional. Wa sababul habsi utawi tapi harus ada korina-korina sampai dia disebut patut diduga meskipun durung ana dalile. Wa sababul habsi utawi sebabe menahan tadi iku tuhmatun patut diduga mau.